Ayo,
Lagi nih, ini kabar lu ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Lah nyapa cak gawe ra digriaji ya. Ayo Mimi Talia. Umar, Umar. Jambu apa? Jambu mente. Entah jambu air, jambu kluthuk entek. Kare jambu mente. Wah, wis dipenake. Tapi apa? Ngajarnya lah,
iso kala jengkeng. Iya kala jengkeng. Ngentem bok. Seneng kowe. Seneng kowe. Mana ku ilang seneng kowe. Ibarat bumbu ono, ini kamar tak lebok nih, gue rasa kantroan. Iya, gue apa nih? Loh, lo pernah ngata-ngata
Thank you.
Thank you.